Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kirang kepireng ibu yang di belakang, yang di samping kiri kanan. Sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu Bapak kalian Ibu masyarakat desa Mulong nggih. Nggih, wilujeng dalu Ki Bapak Kepala Desa nggih mriki. Nggih laras. Nggih wilujeng dalu Ki Bapak-bapak perangkatipun ugi Bapak panitia wilujeng dalu. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari sumangga Kang Mas paringi deno.
Nggih Mas Jana. Nggih bojo loro gampil nggih. Tak atur salam dulu, Bos. Nggih, Neng Nyantika Putri Sadewi. Lawa jenengan sampun ngaturaken tembangipun Denok. Denok nggih. Nggih. Oke, nek menawa kula wong nggih sampun ngaturaken matur sembah nuwun dumateng masyarakat Mulung. Mulung. Heeh. Siap, Bos. Siap. Tunggu. Sabar ya, Bos. Sabar. Nggih. Alhamdulillah dalu niki Budi Wijaya tinimbalan masyarakat Desa Mulung no nggih. Nggih, Mas. Oke, atur salam dumateng Bapak Panitia, perangkat dusun, Bapak Kepala Desa, juga penonton antusias banget nggih yang padat merayap. Nggih, padat. Sampai jeblok-jeblok ya tetap padat. Tampilan Budi Wijaya alhamdulillah beda lain daripada yang lain, mengikuti tren zaman sekarang ning Nyantika nggih. Ada niki sinten wingking kula niki. Baru. Napa Mas niki namine Mas? Wijaya Videotron. Videotron Wijaya. Mengikuti tren masa kini yo. Juga THC Audio dalu niki kadukung Prima. Oh, THC Audio kerja bareng Prima Audio Horke arek Mulung. Oke. Nggih. Langsung kita kasih kesempatan panjenengan Bapak Panitia. Sumangga Bapak Panitia menawi wonten sing ngersakaken lagu napa langsung minggah ke sasana panggung. Budi Wijaya. Sumangga. Wonten ta? Pak Lurah. Oke, monggo. Duding-duding tok ya Mas. Oke, sambil menunggu yuk kita kasih. Monggo. Udah ada yang masuk bojo loro. Bojo loro. Sumangga. Budi Wijaya. Senenganku. Bojo loro enak gak Mas? Pancen enak. Oke.
Nggih. Nggih, Mas. Nggih, pripun? Bojo dua sampun dilayani. Sampun, niku bapake bisik-bisik napa? Nggih, niki dikangeni mbali Bapak Dirman kali Bapak sinten mau? Sinten, Pak? Bapak Bambang, Pak Bambang. Nggih, Bapak Bambang, sesarkan panjenengan Bapak Dirman. Herman, monggo. Monggo Bapak kula aturi minggah ten sasana Pang Budi Wijaya. Dipersilakan. Sampun minggah niki napa? Oh, niki napa? Nggih to. Oh sanes, lah ternyata ijo loh Mas. Tiwas aku tak kira iki. Pripun niki? Sinten bapake? Niki ta? Nggih. Niki Nggih. monggo Bapak kula aturi minggah Bapak. Nggih, monggo. Nggih, bapaknya yang diminta nopo niki? Wih. Waduh, Niki acaranipun campur sari Bapak. Campur sari, Bapak. Kula pun brayu wayu-wayu ngeten no, Nggih. dingengen lek tayupan pun wau. Nggih. Niki acaranipun benten. Ben ibu-ibuke niki mboten merem ngoten nggih Bu nggih. Nggih. Enak diparingi lawenyu sampean ngantuk. nggih. Ah, nggih ngoten. Napa sios katose napa? Digantos mendem wedokan no, Mas. Nah, ngoten lho. Lah nggih. Ben rancak kalau mau Lah, nggih. sampun joget renggut-renggut tok Lah, mboten nggih. kabeh nggih. Saniki Siang sampun mosok dalu nggih ngoten malih. diparingi sing eco-eco ngoten lho. Nggih. Napa maneh lek jenengan manut tambah kula saweneng lek ngoten niku. Yuk monggo. Bapak nyanyi ya, Mbak. Niki lho mbok ana sing nyuwun. Nggih nyuwun apa? Aku jaluk dikawinke. Karo sapa ya? Mosok karo mbone dhewe rek. Ngono ya apik. Karo sapa? Karo sapa to le? Sing penting tekun ibadah. Oh, ngono. Ya. Masuk. Masuk. Apik. Delemo. Simbo wedekku luwe ana ketan aku butuhno simbo Terima kasih. aku wis gedhe ana prawan coba lamarno Simpo peti kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan aduh
gawe golek duit kanggo nikah Weteng kuluwe ana ketan aku pundutno sibuk aku wis gedhe ana pranawan pola marno iya kok Simbok bertikawean aku iki mbok wes wedoan aku simbok lagi turu pengen ketemu ora gampang wong keboncoan aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah ya tole temonane bokre pokoknya bisa terlaksana. Matur sembah nuwun. Ya matur sembah nuwun, terima kasih mentuba Tuhan. Ya tambah balik apa nih Bapak? Gulu pedot. Gulu pedot ya lagi lho ngene lho Pak semua. Nggih. Saderengipun minangkani gulu pedot niki wonten ingkang request ya wonten nyuwun bojo loro malih. Ten Bedayan mungkin mawon ngoten nggih. Nggih. Dari Walu Jerambah kados padatan biasae no. Nggih, Mas. Apa no? Napa nak kusupe kula? Pak Suiknya. Oh, nyuwune padha nggone. Tetep gak kena dipendi Pak nggih. Nggih. Masih lagu apapun tetep padha nggone. Nggih ditunggu pedang kuning. Nggih. Maka yuk gulu pedot.
gampang kelio lore pikir Baru ketemu awal langsung nyesir Kelibatan koyo kehilangan pikir bakar ketika persewi sampai kering Kedah sopo sanjurut pecodot di bawah urung amar dulu di sepedot Sawi enai urip petmomo ati iki sone muka kodho Kedah jasa jurut di pareseli Lesili percaya Dinarani pasir Waktu gampang kelio lore pikir Baru ketemu awal langsung nyesir Kelibatan koyo kehilangan disikari di poro dadi pitu tapi dinai soping bisa turu menika ngomong bakar ketika persawi sampai kering nulis berpikir Kedah sanjurut pecodot di bawah urung amar dulu di sepedot bakar kencang persawi sampai kering nulis berpikir Kedah sopo sancur wajib pecodot di bawah urung amar kulun di sono pedot Kudu sawi enai urip petmomo ati iki koyo mungkin kodho Kedah jasa jurut di pareseli bersama Budi Wijaya. Terima kasih Pak Bos. Gimana terus Mbak terima kasih. Nah, kalau mau dari undangan tuh Bapak Panitia tukang betul paham gula sabun dipelayani. Mungkin tadi ada dari Bapak Panitia minta tembangin apa? Oplosan. Oplosan.
Sama warung tenda Mas Jona, enten warung tenda. Oke, Gampil, kita layani dulu yang mendatangkan acara pada malam hari ini. Oke, Kalau sudah siap. nggak ada nanti gampang. Wes, ye. Tenang bos, untuk penggemar sabar dulu ye. Tak layani, tak layani. Moga oplosan. Musik bunyi, Bapak Mingga. Jeong Jana. Gini sana nah. Niki pripun? Musik bunyi bapaknya Mingga. Gitu loh. Musik ready, Bapak naik. Yuk dulu. Hey, kok bapak naik? Naik kemana? Ke panggung gitu loh maksudnya. Berdiri. Drayai, drayai. Rasa TV loh ini.
satu tembang oplosan nggih. Oplosan. Informasi ning mohon Nggih. dengan hormat nggih. Selain Bapak panitia dilarang naik ke panggung ning. Nggih. Untuk sahabat Budi Wijaya khususnya dari penggemar sabu Nggih. nggih. Mohon dengan hormat turun mawon Mas nggih. Biar suasana panggung LBWC ketinggali indah dan nyaman. Gak semrawut ibu-ibu Zee. biasanya ben remen Biar kali ya. bagus. Biar bagus. Biar semerbak. Terkecuali dari Bapak panitia dipersilakan. Leres. Itu Nggih. aturan sudah lama nggih Om Jono nggih. Mohon ditaati. Nggih, nggih, nggih. Nggih Om Jono. Om Jono. Om Jono. Om Jono. Niki Bapak panitia nedhi Roro Jonggrang. Nggih, nggih. Wajib dilayani terus niku wau. Roro Jonggrang. Nggih. Dari Bapak panitia. Bapak panitia. Nggih, monggo. Roro Jonggrang bablas podang kuning. Ngoten nggih. Nggih. Oke, sekali lagi informasi aturan dari manajemen LBWJ nggih. Selain Bapak panitia dilarang naik. Nggih, kalau Nggih. nyawer di bawah mawon. Nggih. Nggih, niki aturan LBWJ. Ngapunten saderenge. Yuk monggo Deliwung. Sumangga. Roro Jonggrang kowe pancen ayu temen. Yo Mas. Ora mokal yen aku nandhang kasmaran. Kuat padakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Kowe aja lumpuh. Barang iki kanggo kuturung rampung. Kang Mas Prabu Kupala kang setu lapo ing wangsa Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen aku lanang jagat. Putra ratu Bageng Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Roro Jonggrang Yo Mas. manuta solo pundhut garwa. Soko Bandung aku terbe bebono. Napa Jadi sewu suwangi kudu dadi. iya Jonggrang panyuwunmu tak turut. Dok. Dok, dok. Dok, dok. Dok, dok. Bablas podang
podang kuning sampun dipun pinakani. Nggih, pripun Mas? Tasik wonten wedalipun apa mboten? Cek. Iki spesial terakhir Bapak nggih. Nggih, Mas. Terakhir panjenengan Bapak Kepala Desa dari Bapak Panitia Nggih. dimohon mau nggak mau harus naik. Ngoten Pak nggih. Oh, nggih ugi Bapak Kepala Desa, ugi Bapak Panitia. Tembang terakhir no. Nggih, kula aturi minggaten sasana Pangbuti Wijaya. Jenengan nek mboten minggah mosok kula susul, Pak. Nggih. Tuwek golek sampean kula susul niki yo dalane Mas apa. Monggo kesempatan tinggal satu Pripun lagu. niki? Bapak khusus. Kepala Desa pun disepiyantune Bapak Kepala Desa niki. Hah? Pripun Mas Roger? Pundi niki piyantune Bapak Kepala Desa? Bapak, bapakku sing ganteng dhewe. Ayo. Bapak, ayo loh Pak. Cuman 1 hari ini aja, semalam ini, besok beneran Oke. tidak ada loh. Monggo supportnya Mas. Sampai gak eman ta? Spesial kaki panjenengan Bapak Kepala Desa Desa Wulung. Ye. Monggo Bapak. Ya. Yo. La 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 Nggih monggo tembang terakhir. Oke, baik, ya, Mas. Gadis manis Kalimantan. Hah? Mas. Nggih no. Nggih. Yang diminta dari Bapak Kepala Desa. Gadis manis Kalimantan. Oh, niku mboten niku napa? Puspita Nolo. Oh, pripun iki yang mana? Oh, nyuwun nggih. Gadis Kalimantan. Oh, nggih. Monggo yuk. Oh, siap. Bayo aku karo sing ndi. Ya. Baulan tak bayang-bayang. Barang-barang berdiri sayang Drop kasati dilo iki. oh, oh, ya. Masuk. Tuh,
sudah satu tembang gadis manis Kalimantan. J niku no. tembang terakhir nggih. Jerne suka eling lawan Mas Podo nggih. Cuacane kok kudu gak mendukung. Yuk diakhiri perform terakhir nggih. Mangke pinangke di acara Bedayan Serba-serbi. J. Banyak temennya, banyak seniwatine. Yuk monggo. Oh lah. Mbak. Wah.
Dose.